kanggo ngormati pesuro Mame Uyen Mulia Laundry mangga-mangga Kang Ahmad Kang Surnaja Kang Kanca nok wong ayu coba menea takkan takon coba jawab Mimi Uyen apa singgah di pikiran terus terang karo kakak Tukang kaji kula mah isi batur kula wis pada kawin lawase kula hubungan noksipa durung ana kepastian noksipa senggol manis Bos Cipta Mandiri Jaya noksipa dekat si mati Noksipa kesuhu Noksipa Bos Cipta Mandiri Jaya uga Mame Durandi Mimi Durandi Ibu Dania Ibu Dari sareng Ibu Endang Sari nok wong ayu aja bimbang lan ajaraku kang wani disumpah lahir batin kakang tresna senggol manis Kang Kaji kanggo bos suro sing bayari uga noksipa Mame Dina Mame Uyen calon majikan sing kalen sari kakang say terus terang kula mawati mawas hubungan watire ora dikawin mangan lebu dibuang kulite entok manis dibuang sepae nok wong ayu sabar bae Tukang kaji kula mah isi batur kula wis pada lawase sipah hubungan durung ana kepastian noksipa terus kanggo noksipa lah pinter banget noksipa ya noksipa kesuhu noksipa kanggo Ibu Endang Sari sareng Ibu Dania Ibu Dari Gedik sing duwe Mulia Laundry nok wong ayu aja bimbang lan ajaraku kang wani disumpah lahir batin kakang terus terang kula mawati
beli percaya kakang kuwani disumpah sing bener jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin-isin wong ayu pasti dikawin coba bruk ngomong dari ati kakang bunga apa sing dadi pikiran demen sampeyan rumah sakula mau wong wadon kang kaji ibarate kembang ning taman yen wis diambung ning kumbang sarene langsung ilang dadi lelayu bener kang pola iya bener wong ayu najan si kakang gak mawas diri ngerasa nampi awas si kakang ora duwe sayang ora disangka omongane sampean bisa kaya ngono ya kang kaji kakang kula melang sampeyan gawe wirang memejeni kuatir sampeyan bohong kula isin kelan wong memejeni ngomong priben maksude sampai kakang kede mikire isin wirang karo sapa mampan kakang ku setia Mulane wati sampeyan ingar sing janji sampeyan rayu ngomong iblis sampe hati kula kepribe sejen karo bengen yen beli percaya kakang kuwani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin-isin wong ayu pasti dikawin coba jerok ngomong dari ati kakang bunga apa sing dadi pikiran mulane duwe kandungan dudu saking kula ngareput cinta wong sejen tapi sejatane ora bisa kelangen memedina memejeni umpama cinta mamane mamaduran dinyegah perasaan orang beda-beda ibu dari budaya mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan kupingin
rasa hancur bos suro bisikan cinta memeceni